Min fasikin aw sarikin. Ya, sebagian lagi Boleh yaitu lagi. Ketika si istri itu takut atas dirinya ataupun hartanya dari ya, napa, garangan. Fasik itu garangan. Ataupun napa niku, maling, pencuri. Wa minha idza kharajat ila qadhi li talabi haqqiha minhu. Sebagian lagi yaitu ketika dia keluar untuk mengurus napa? Repot. Ngurus haknya. Ngurus haknya pada qadhi. Wa minha khurujuha li ta'allumil ulum al-ainiyah aw lil istifta haitsu lam yughniha az-zawj as-siqata aw nahwi mahramiha. Yaitu yang sebagian lagi diperbolehkan keluar yaitu untuk keperluan belajar ilmu yang sifatnya fardhu ain atau meminta petuah, minta Pak Yai. hukum, nah, saran hukum sekira si zauj itu tidak mampu menjawab permasalahan tersebut. Ataupun ada, nah, kasusnya ngono iki sing makani. Makane takon-takon. Sing kelompok curhat lewat HP apakah bisa disamakan dengan ini? Sama saja. Ya, Mbak. Ora metu. Malah lihat HP itu lebih bahaya. Bahaya. Apakah bisa disamakan istifta? Teng mriki kan khuruj keluar untuk mencari fatwa itu boleh. Sekarang apakah zamani wis enek HP, khurujnya itu istifta itu langsung lewat HP niku luwih ora apa luwih membahayakan? Niku kan khuruj li istifta. Niku nek li khuruj bukan khuruj tapi apa namanya? Curhat ngono piye? Curhat. Nggih, kula membuat pertanyaan semacam itu. Lha itu kan cara penak ngomong kan ya khuruj pangga, cuma live. Malah bebas aku. Oh, Weh. Ini makanya ora istifta iku. Hah? Ya wis curhat, ganti-gantian curhat niku. Akhirnya semayanan akhirnya iku. Iki ora cah enom ora tuwa lah iki. Nah, ini ngomongnya apa iki? Butuh harapan gitu. Sing dicurhati bojone kereng pisan. Ah. Genten curhat malah. Aku ngono bojoku kereng. Akhirnya mungkin lek konangan sandingan dirayah langsung digandeng ya. Niku wonten batasanipun boleh. Iya, pokok yang seperti memang dia butuhkan, misal kayak haid, terus zaujnya nggak bisa tentang haid. Iku lek teng Ihya malah lek nggak zaujnya nglarang dosa niku. Wong dhek nggak iso marahi kok. Larang kok. Kayak delok kor pitutur pengajian-pengajian Ya, sing pandur. yang dia nggak butuhkan lah. Tapi dia bisa intifak sebenarnya di pengajian itu, tapi sebenarnya dia nggak butuh. Ya wajib. Masuk ilmu mustafid Jadi akaman. Ngaji. Nah, iku lek ngaji kiai ini kudu titik-titik ngebab sholat, kudu ngilangi najis ngono. Ben panggah ra dosa. Bahasanya ketika kegiatan yasin tahlil itu nggak bisa dijadikan Mundur nggak bisa. Boten saged. Tapi lek masalah ilmu, tapi lek masalah yasin sanen kan kuwi mengkae ikimate asal Ngurusnya. Ketika Tidak ada mencegah. Nggak ada nyegah. Sing ngaji duduk mantane. Tapi lek tak amati, iku sing menang malah akeh-akeh sing wedok. Sing lanang wis manut akhire. Kira. Gregeri. Sing kemarin sing lanang ae ora iso. Sing saiki lewat HP, baik Facebook atau WA atau yang media medsos yang lain itu emang masuk nang kono bro nek di kategorikan itu. Dipilah-pilah per permasalahan gitu. Makanya lek jawaban jenengan kan ternyata ada unsur-unsur tertentu yang dimana malah justru menjadi hal yang wajib. Nggih, Terus wajib banget. kaitanipun kalian gawe Pak Haji Saryanto ketika hal itu Ora wajib ora dilakukan kan itu ternyata diperinci lagi. Lho kok sing dicurhat ini masalah apa katanya? Maksudnya kan? Iki bahasane mboten masalah kurus kadosnya nek malah masalah Pak Haji Saryanto kan ngomongnya ora metu to. Nggih, boten. Metu. Mungkin bahasane karek Sing diistifta niku apa engko takok bojone kula ajeng tanglet Mas iki masalah ngene oleh ora Mas. Ngono. Iku kan dia masuk awalul istiftah. Masuke curhat itu mriku. Istiftah boleh. Istiftah. Nggih. Cari fatwa, cari solusi hukum, cari apa? Iki masalah iki ora ngomongne dosa enggak iki ngomongne oleh nafkah apa ora, khusus apa ora metu ngono lho. Marai ngono kuwi mengkae. Lek masalah wingko dosa orane dipitung mburi masalah HP. Wong wis di enek sing apa pancingane yo isyatun au. Ada dua atau wau tengah wis dibuka. Dan khusus oleh Khusus. nafkah apa ora iki lek idan metu apa ora guru ngono. Masalah ku ning omah dolan HP sak njaba kuwi kok istilah dosa dari bukan keluar dari masalah khusus lah ngono. Kembali ke masalah umum kaitan pun kalian yang putri ingkang haji di mana suaminya tidak berangkat pripun? Yang dijadikan suatu hukum yang penting. Lah nggih hajinya seorang wanita tanpa izin, tanpa izin atau tanpa dampingan? Tanpa nopo niki? Tanpa tiyang. Kalau tunggale kan kena makrum to kae. Awis sikotin. Utawa wanita sing sikoh. Sikoh itu tapi masalah banyak. Masalah dia itu izin itu mesti oleh mesti enak-enak kasar izin. Saiki lek izin iki ketoke akeh sing akeh sing oleh. Mergo diketam-ketret bojone. Nggih, jenenge saiki antri suwe ora hukumane lho iki dongene hukume. Mate ora izin gawe anu ya angel. Terus sing golek apa jenenge paspor ya ora iso ora terus lanang ya. Lah nggih. Oh nek hukum Indonesia luwih kereng kok kitab pertama. Wis pokoke wis sip pokoke. Metu ora nikah-nikah barang lebih kereng dari kitab. Nggih, sampean ngurus apa arep rabi data ra genah, wong tuane ra genah, ora iso, Pak. Cuma diapusi kena. Lek diapusi oknum pegawene lek kuwi engko. Wis lagi peraturan lho. Pokoke pas nek KUA ya enek wong katep keluargane ra genah ya diurus sampai urung-urung sida nikah ya. Tapi kan sing enak sing luwih elek. Wong wis jelas-jelas wis wong sing lanang nalak bareng ambek anu apa? Ambek negara panggah kon damai. Kira karo-karuan. Bisa kuwi angel wirujuk nalak iki. Deteksi angel kok. Mare ae kan gak ero lek nalak. Kan gak ero. Dengan nalak pas pengadilan. Nalak iki sing paling penak. Yo, ndi lho, Pak? Saya iki terus. Tapi ini halaman piro iki pokoke istilah ngelaan. Tanbihun. Pembahasan ini mboten di menapa kedah dipun perinci ya ketika dari Pak Mahasiswa kan sempat nyentil ya, ketika suami itu ada di rumah atau suami dalam bepergian itu kasus-kasus yang sudah dibahas itu apa ya tetap sama antara suami itu di rumah atau sedang bepergian tentang masalah izin-izin sama. Wong sakniki menapa enten HP kalau bepergian kan izin kan ya saged lewat HP. Sama. Ini intine teng izin suami niku aku mbok piye carane. Izin terus wa minha idza kharajat liktisabi nafaqatin bi tijaratin. Iki sing umum iki. Sing umum kan saniki sing lanang ya rumo ngopang ngopi. Ini kan paling kuat kasus niki. Idza karena wanita tersebut nopo keluar untuk mencari nafkah. Pengajian. Nah, wah, kuwi sing ganjaran sing wedok. Iya, saran jauh tapi. Lah iya, lho maksudnya sing ganjaran sing putri. Kan sebabe. Iya, iya. Penasaran aku. Au sualin au kasbin idza aksara az-zawaj. Jadi nyambut gawe niku boleh. Bakul. Mbok lek ngemis iki saiki sing tren ngemis. Ngemis ki ya. Oh. Njaluk kuwi. Tapi lek nek Ihya enek perinciane enek kok soal enek sing madmumun ora. Au kasabin nyambut gawe. Idza ketentuane idza aksara azzauj. Ketika si suami itu Marah. Marah nyambut gawe kena pandemi, kena PHK, mancing-mancing. Di Malaysia kan rasanya bergaya rasa transfer iki. Itu boleh keluar untuk napa niku. Tapi yang jelas itu istrinya panggah gelem dari bojone sing lanang kuwi senajan nganggur. Sebabnya istimewa. Istimewa niki. Nek Apa nih jadi angkrang kaya gawe ya. Tapi nek lek dihubungi kalih sing pertemuan sadèrènge nika termasuk malih utang napa mboten niku malih nafkah. Utang Wong sing nyambut gawe kan sing wedok. Lho nggih no, apa saja yang nanti ditamlik oleh tamaluk si wanita niku kan nggih jadi utang bagi laki-laki. Tapi kalau masalah nyaur jeneng utang kan lek karo sing ngutangi wis ora apa-apa. Wis wis. Lah sing penting banyak, sing penting kan jadi utang. Sing penting iso nopane jamu. Tapi kebanyakan lah wong wedok niku enggak model napa, masih sampai hutang mboten. Nggih, nggih. Nek wong Jawa kaya ridone, Pak. Beda karo apa anak diopeni wong lanang karo anak diopeni wong wedok. Wis kopeni wong wedok. Aku iki meri maratuwaku. Maratuwaku wis wong maratuwa wedok ikrar. Pun panjenengan sing ngaji mawon kula tak sing batas ya. Wes iki. Lek langgar. Angel iki angel. Aneh iki. Ya ini kita ora kangge. Hitung-hitungane. Kuwi gugur hak. Dan ahli surga. Kanjeng Nabi yang ngono. Tapi kok ngaji kok. Lek mboten ngaten mungkin bertentangan dawuhe Syekh Zainuddin iki. Mboten sing nang sing ngajeng niku lho dados utang. Dawuh sing niki lek sampe enggak dadi utang berarti bertentangan. Nggih, bertentangan dawuhe Syekh Zainuddin sing ngajeng karo sing niki. Niku kan hukum fikih niku kan hukum hitam putih toh. Jadi kalau hukum realita niku kan gampang, hukum pelaksanaan itu kan kondisional. Jadi hukum-hukum ngeten iki kan napa hilangnya ketika digugurkan. Digugurkan oleh si yang punya nggih. Padha karo napa kalau syaratnya nikah kufu niku ketika nggih kufu niku kan bisa hilang ketika sing wedok wis merelakan. Hilang los-losan wis. Wis tamangan. Pokoke aku sepotone aku gelem. Pokoke karo sampean. Mas, jangan lompong. Sing wedok umur 70 tahun, sing lanang umur 25. Nanti lho wi kasus iki. Kathah asal Jawa. Jawa. Nenek ambek umur 16 tahun. Saiki 19. Kira-kira ndang dirajeng. Ndang dirajeng. Lho sama ngono wis tak main ora bener apa-apa. Tulisane akeh. Kale bapak kan. Wa minha idza kharajat ala ghairi wajhin nusus fi ghaibati zawj anil balad bila idnihi li ziyaratin aw iyadati qaribin la ajnabiyyin aw ajnabiyatin alal awjah li anna al-khuruja min dzalika la yu'addu nusuzan urfan. Dan apa tempat atau waktu yang diperbolehkan lagi untuk keluar yaitu ketika si istri keluar apa tidak dikatakan khusus ketika si suami itu bepergian dari balat luar negeri ya ini betul balat dalam ini kan sampai kalah balat Jemaah toh kecamatan desa Pak, desa dusun malahan dusun lek ning Indonesia dusun yo wis Dusun ana cilik ngono aja. Niku dari pun di ulama fikih ya panggah nggih ukurane balad nggih. Ukuran balad Jum'ah niku lek ketika teng Indonesia niku dusun. Bukan desa, dusun. Karena struktur pemerintahan itu secara terkecil itu kelurahan. Bukan dusun. RT. Bukan dusun. Misalnya kayak Girokura desa ada 4 dusun. Itu balatul Jum'ahnya satu, berarti satu dusun itu satu masjid. Jadi satu desa ada 4 masjid. Itu bukan ta'adud. Nek teng dus no teng kampung ya, namung kampung nggih, teng kabupaten. Desa kan gadah gawan dukuh ngoten lho, Pak. Dusun. Nang kutha sami kalih RW. Ame kalih punden, punden wonten enten pelatihan, enten pundene piyambak. Jadi neng nggen kuwi baladul Jum'ah RT kok. Saking akeh. Sak RT duwe masjid dhewe-dhewe gitu. Iki nek guru ngomong nih sekilas wae lho. Bu lek nek kota aku nggak ngerti. Ora ngono, ngengkel kabeh mangke. Nang apa? Barang-barang iki umume karo jumlah kosor-kosor kuwi. Berarti sak ngono kuwi. Pokoke oleh metu kok berarti wis oleh kosor. Ah, maksudnya sholat Jumat nek kene sing umume dukuh. Surul balat dukuh. Jadi aku nek Kanigoro wis oleh lokasi kosor. Jadi iki pelanggarane ngurfi-ngurfi mang ghaibatil zaud kae. Berarti masalahe wong iki ning daerah kono ki model hidup teng Arab kali teng Indonesia ini kan jauh to, Pak. Jadi wong Arab iki modele kan nomaden berpindah-pindah terus suku-sukune niku kan anu kumpul kono wadoh. Biyen. Nggih. Biyen to, Pak. Zaman sekarang iki prasek ngono. Tapi saiki pun yo masian, Pak. Lah padang pasir mau sana di padang pasir kowe tenan. Tapi yo ning Mekah, aku ape ning Madinah yo tapi ndak nomaden. Sekarang. Nggih, mboten nomaden, cuma kan suku-suku ini kan sik kuat to, Mbak. Nggih, nggih. Lah kan bersatu kalah wong Arab. Nggih to? Kalah. Kene kan terus kerengket penak ngomong iki. Pokoke makan ya makan asal Sumatera siji, Kalimantan siji. Jawa lho, makan gak makan asal kumpul lho. Nek Lampung Sumatera meh padha karo Arab cuma sing gegangi jumlahe alas lek kuwi to. Dalam artian wanita tersebut bisa digolongkan khusus ketika bepergian karena suatu alasan itu dengan jarak tertentu ngoten nggih. Maksudipun lebih dari jarak tertentu. Niki yang mboten termasuk khusus. Jadi suaminya itu pergilah kerja lah, misalnya teng desa suaminya teng kota ngoten lho. Enggak, iki enggak ngono gambaran nek kula mboten ngoten. Ya keluar tanpa izin, ya itimat pada tadi musul amsal lagi ketika bojone kuwi jek ning daerah balak kono. Lah iya, apa padha wae, Mbak. Enggak ning kota cokat enggak. Yo kok ning jopo nyapo kerja apa takziah kan padha jenenge. Enggak. Izinnya masuk urfu lho lek mang aku ngono. Lah nggih iki ngomongane sing lanang ning jopo daerah iki mbuh ning jopo iki nyapo kan. Enggak ning daerah jopo iki laki-laki masih dalam lingkungan situ. Lafate Mbak. Iya berarti zaud anil barat. Anil mujawazah lho, Mbak. Wis mau bahas sing lafate anil napa anil balat itu berarti ora nek omah. Ora nek omah gek di luar daerah desane. Ya toh? Namel an lho niku. Tapi sing wedok arep duwe kebutuhan apa? Jadi si wanita, si istri itu keluar tanpa izin, tapi tidak tergolong. Nggih, tapi tidak tergolong khusus ketika si suami itu nggak ada di dalam balad, keluar kota. Karena tujuannya li ziaratin au iyadati qaribin. Karena ziarah atau kerabate, bukan katakanlah ini lain lagi. Yang kurang maksudnya ketika perginya itu jauh wanita tersebut, istri itu perginya jauh. Itu apakah itu juga jadi tolak ukur mboten? Jarak sing kurut, lek kurut kadosé mboten ora. Safar ada. Nggih, kurut karo safar beda ya. Beda. Oh iya. Kalau kurut insya Allah tadi dalam lingkungan balad. Nggih, metu kurut. Bahasa kurut itu. Bahasa kurut itu di lingkungan balad. Kalau safar itu masalah pasti. Ya boleh masalah sholat. Dua sendok lho. Jadi lebih termasuk dari Hindarkan dari virus. Termasuk kan Khusus. Berarti mau kabupaten yang kota mau berarti khusus. Ada. Tapi lek wis oleh izin yo mboten. Ini kan tanpa izin. Bila ingin ada kata-kata. Ketika bepergian jauh misalnya ngendangi tapi oleh izin. Nyambangi anaknya misalnya naik luar provinsi mondok itu tetap boleh. Loh. Mboten maksudnya mboten dikatakan khusus ngono lho. Mboten dikatakan khusus ngono lho, Mbak. Lek oleh orane kira-kira kok usahane malah makro to, piye wong itu dolan dhewe. Iki ngomongin khusus mboten khusus. Tapi lek hukum metu iki ngomongin khusus lho, Mbak. Jane wong wedok iki nang omah ngeteplu delok TV ngene jane ganjaran tok. Tapi lek nang omah iki prihatin ya ganjaran bahaya. Tapi dodol aneh. Tapi dodol karo ngewangi. Terus niki la ajnabiyin au ajnabiyatin. Koncone ora oleh. Koncone dhisik SMP. Ala aujah li anna al-khuruj lidzalika la yu'addu nusuzan urfan. Karena wis mosok dolan mae Pak WE, mae adike ngono wis diarani. Gak pantes lah malah diarani nusus. Ya anak mahal. Qala Syekhuna Imam Ibnu Hajar berkata wa dhahirun anna mahallu dzalika illam yamna'ha al-khurud. Jadi ketentuan hukum di atas nggih. Jadi ora diarani nusus itu ketika si suami itu tidak mencegah untuk melakukan hal tersebut. Au yursil ilaiha bil man'i, ataupun si suami itu WA padanya tentang larangan untuk keluar. Saiki WA lah, yursilun niku SMS. Saiki wis WA. Ya kamu karo aku. Apa? Nggih. Bukan. Terus lho wa fi safariha iki yang berpergian ini. Dan bisa menyebabkan nusus itu wa bi safariha ay bi khurujiha wahdaha ila mahallin yajuzu al-qasru minhu lil musafir walau li ziyarati abawaiha aw lil haji bila idnin. Panggaene kata-kata bila idnin minhu. Dan menyebabkan nusus yaitu bepergiannya si istri, maksudnya keluarnya secara sendirian pada tempat yang diperbolehkan mengqashar sholat bagi musafir atau menziarahi kedua sekalipun untuk menziarahi kedua orang tua atau untuk haji dengan tanpa izin dari si suami. Jadi oleh izin ya ora izin. Berarti wong lanang iki lek mesakne karo bojone mlebu neraka, sama lek mlebu neraka. Kudune kaya nyanyiane sebagene los dol. Ini kan kaitane ketentuan si istri to, mungkin lek si suami luwih kereng neh hukumane. Nggih to, hadis-hadis niku lek si suami nopo menyiksa terus pokoke sing menyebabkan terus kekerengen lah. Kuwi ya luwih siksane luwih ancamane luwih gedhe. Padha karo kekelosen ya. Nggih. Kekelosen karo kekerengen. Yo nek los ora apa-apa to. Ora. Misalkan pergi kerja. Lek wong wedok itu ada, Pak. Maksiat wong lanang atau dosa, lek wong lanang maksiat wong wedok ora nganggo dosa. Kitab-kitab kaya cerita hikmah tasawuf kan mesti ngono ceritane. Aku diceritani penyuluh Kediri, Pak ya. Mboten khusus tapi yo haram kerjane ngono. Bojone iki jenenge terne, Pak. Dadi ngeterne nang komplek jadi diterne mbek bojone. Sing lanang e. Sing lanang. e. Diterne bojone. Itu jenenge anu, jenenge apa jenenge? Tapi yo Anu Gayus. Nggih. Enggak lah. Ini nyemplung neraka komplek. Mungkin saya usah mulai stasiun sih. Oh, stasiun. Enggak perang ya. Wong gak pernah tonggo becak. Becak. Wah, iki malah. Sing lanang keterne becan, Pak becan tinggal. Apa oleh bagian? Iya iya jelas dipekerjakan. Jaman biyen kan stasiun ini kondang. Anu pantang meteti. Akhirnya kudu guyu kaya enek wong lanang. Ya sing ngono kuwi. Sing dunya. Terus Walau lihorodihi malam yator ka'an jarra jam'u ahlil balad wa bagiya man la ta'man ma'ahu au bi'idnihi walakinna lihorodiha au lihorodi ajnabiyin fatas kutu al-nu ala adhar di adami tamkin. Dengan tanpa izin dari si suami, walaupun Tujuan. dengan nomor itu Keperluannya si Zaud. keperluannya si Zaud Biyen maring langganan. selama tidak Saiki gratis si istri itu tidak terpaksa. Semisal napa niku ketika hal tersebut dilakukan maka seluruh ahli apa iki? Ahli balad Sak desa metu kabeh. Nggih. Nggih. Seperti halnya seluruh ahli balad itu keluar dan dia tersisa dia sendiri atau dengan izin si suami tapi dengan la taman bu Dengan sisa satu orang yang tidak tidak kita kan aman lah kalau gitu. tidak aman. Liyane metu kabeh karek tanggane rada Garangan. Cek Ceng metu pisan iku doa. Ceng garong. Kumpul ya rada gagas. Garangan. Tapi musuh nek lagune pisan. Ceng garong. Maka ketika hal semacam itu justru malah maka menjadi gugur menapa niku muknu beberapa biaya atau nafkah menurut kaul yang adhar karena li adami tamkin, karena tidak memungkinkan hal tersebut untuk dilakukan. Walau safarat kita ya adami tamkin iki kurang sing lanang ora iso ngono. Ya adami tamkin. Oh, sama tamkin dengi. Lah iki lho, krono tidak memberi biaya itu karena suami itu yo ngeluh tenan. Ya adami tamkin. Ora iso klon. Wah. Ya lah biaya tapi ora iso. Ya, tamkin. Masuk juga. Maksudnya pripun dong, kurang paham. Nyambung piye to maksudnya? Dikai. Ya rugi lho bayari karena diopeni. Kena pinggir. Ora nganggur. Nganggur jare. Walau safarat biidni. Walau safarat biidnihi lihorodihima ma'an famuqtadal murajjah fil aiman fima idza qala li zawjatihi in kharajti li ghairil hamam fa anti talikun fa kharajat laha wa li ghairiha annaha la tutallaqu ada sukut. Nah, seandainya si istri itu bepergian dengan atas izin suami karena ada tujuan keduanya, maka hukum yang murajah dari qaul yang diunggulkan dalam bab aiman dalam masalah ketika si suami itu berkata pada istrinya, apabila kamu keluar pada selain apa hamam padusan anget, Anu, Kolam renang lah. Kolam renang. Spa lah saat ini. Spa. Maka fa'anti tolikun, maka kamu menjadi wanita yang tertolak. Kemudian si istri nopo keluar menuju hamam dan pada selain hamam. Maka hal tersebut tidak menyebabkan tolak. Si istri pintar. Si istri pintar. Tasawuf ya, tasawuf. Padahal itu kan wis dilarang toh. Napa? Kan punten hamam. Iki namun Sama dengan hamam. Niki sajane mek ngono, Samakan. mboten inti pembahasan. Kita ada murajah niku lho sing anu. Disamakan. Khabare teng Adam. Jadi khobare teng mburi niku lho. Adam niku. Si orang Tekan teng niku niku namung intermezzo. Napa? Penyamaan hukum. Bab tolak karo bab nusul. Masuk nusul apa mboten? Iki khobare la tutol adamus sukut nggih. Khobare adamus sukut. Cek lah baleni neh saya. Itu kedalan intermezzo malah ini. Ndi, Bang? Seandainya seorang wanita itu keluar dengan atas izin suami karena tujuan mereka berdua keperluan suami istri, ya. Jadi metune niku memang ada kebutuhan yang Ya, untuk wong wedok ya keduanya. butuh, wong lanang ya butuh, ngoten. Maka tatrapan hukume, hukum yang di napa menurut kaul yang diunggulkan atau diungguli ini, itu tidak adanya sukut. Lakin huna, jadi nopo ketika keluar nopo sendiri terus dengan izinnya si suami, maka tidak akan nopo menimbulkan hilangnya nafkah ora diarani nusus. Tapi lakin nasul imam, menurut nasnya imam wal muhtasor iku yuktado as-sukut, gugur napa nafakoi. Berarti iki lek karo sing guru karo safar, lek sing guru semengke lek kaya dagang barang kan iso nafakoi dhewe gitu ya. Sing guru semengke lho. Lek sing guru kan oleh karena dagang. Oh, njaluk sedekah. Heeh. Lah lek iki lek make safar berarti enggak oleh. Sing dhuwur kan ngeten to. Safar niku iso nyebabne nusus ketika tidak ada izin. Berarti ketika ada izin enggak nusus. Terus sing ngisor niki kebutuhane safar niku untuk keduanya. Lek sing dhuwur kan untuk si istri saja toh. Niki untuk keduanya. Apakah ketika si istri itu keluar untuk keperluan mereka berdua dan safarnya itu dapat izin dari si suami, apakah itu menggugurkan nafkah? Dijawab tidak. Tapi menurut pendapatnya imam, menurut pendapat nasnya Imam Syafi'i dalam kitab Um dan kitab Mukhtasar Muzani, itu hal tersebut bisa mengakibatkan hilangnya nafkah. Kitab Induk Mukhtasar Muzani, pendapat Imam Syafi'i sing ditulis karo muridé. Terus. Lek sing dhuwur niku awan sinten? Pendapatnya sinten iki? Pendapatnya Imam Ibnu Hajar. Nggih. Jadi kalian niku kaitan kalian sauna-sauna iku lho. Napa? Kaitan kalian mandi hangat niku lho. Wo niku intermezzo we, nyanu. Niku ngeten lho, niku famu disamakan dalam bab napa? Sumpah. Jadi niki teng bab aiman niku bab sumpah. Jadi apakah seketika si napa suami itu berkata pada istrinya, apabila kamu keluar selain pada kamar mandi, snes, pemandian atau spa lah, tempat macak lah jalan ini, itu kamu akan tertolak. Lek awakmu metu dolan nek mandian, awakmu ditolak. Kemudian si istri Saya mlebu ora, tapi lainnya dong. Oh, lah nggih, kula muni selain lho, Mbak. Jangan iso lho, Mbak. Gusti ora cetha biasa. Kemudian si istri itu keluar ke hamam dan ke selain tengol. Apakah ngapa si istri tersebut tertolak juga kan mboten ngoten. Niku cuma penyamaan hukum. Ranten apa ndak mungkin dhewe lompat mlebu nang ngene. Ngene spa kemudian langsung baliknya kan mesti ngelewati yang lain. Pinter ya. Alasannya gitu. Kembali ke masalah sing kecil kalau nggih, kaitanipun dengan masalah keamanan di mana di dalam satu rumah itu pergi semua. Terus istri tadi ikut pergi dengan alasan karena takut di rumah, meskipun ditemani oleh anaknya yang kecil. Tanggone untuk nakal ya maksudnya. Bukan karena tetangga tapi karena yo keamanan. Yo wedi rasa takut itu kan ada toh. Teng dhuwur kan pun lak sing babagan iku. Iya, maksudnya pun dibahas kosa itu kan bepergiannya yang seperti dengan alasan takut di rumah itu ya apa yang sudah masuk di pembahasan pun enten lho sing dhuwur wau. Kan enek fasik. Idza khafat ala nafsiha au maliha min fasikin au sarikin. Jenengan ini takut ngopo? Takut wedi nopo? Wow. Takut apa? Walah. Nafsiha, maksud nafsiha. Binafsiha sama. Takut hantu termasuk binafsiha. Karena hantunya ngesedek tau. Riwo. Ngesedek ya utawa dadi dadi riwo. Ora leh wong wedi ngono gak leh metu ya jen kuru tenan. Ora iso turu kok. Jangan saiki apa cek wedi. Ada. Enak. Malah mati ning lab YouTube paling wedi malah. Lab malah ya. Wedine wedi wis. Ora gawe nang wedine dicuting kok gelem mau yo. Penasal yutro. Lah yo sing wedi iki nyuruh motor ke ya. Ngendek-ngendek ora. Iki lho ning Mas Arif udan iki. Malam Jumat apa kami kami lho. Kok ora iki ceritane. Kami telaga lara lho. Kuwi dulure Bojonegoro piye mbonan mbok ora jare kok urep ngono kuwi lek ngono kuwi. Ora memang anu dolanan kono anjere gek difoto. Heeh jare dulure ngono kuwi. Kena iki. Lah ya kowe gumun kok kena di syuting ngono lho anune iki duwite lho. Kaya dingenane iki lho video sampe miso-miso. Iki gambar kan yo tenang-tenanan orang. Videone. Kamera sono. Nggih. Coba lah bisa fariha mah. La bisa fariha mah. Ay azzaud bi idnihi walau fi hajatiha wala bisa fariha bi idnihi li hajatihi walau ma'a hajati ghairihi fala tasqutu al mu'nu. Ini rotok janggal ya. Tidak mengakibatkan khusus ketika si istri keluar bersama zauj. Ini terlalu maklum ya. Bi'idnihi walau fi hajatiha, dengan izinnya zauj walaupun untuk memenuhi kebutuhan si istri, wala bisafariha bi'idnihi, dan tidak menyebabkan khusus ketika napa niku bepergiannya si istri atas izin istri suami untuk memenuhi kebutuhan suami walaupun beserta kebutuhan yang lain, maka hal tersebut tidak menggugurkan muknah. Mongkon tuku dolane suwi. Lha enggak, suami istrinya keluar sampai adoh kon golekne obat kuat. Yes iki. Makanya kali dawe tekone popo. Golek anu nang ndi lek golek obat kuat. Nang kali dawe. Kayak obate sing jenengan paringi iki ketoke ora. Ki metu bareng lek karo rasane ora. Dene perubahan ya. Iki simpulan kan to iki. Biiznihi to panggang. Metu sing lanang. Tapi lucu ya. Heeh. Kuwi mbok karo metu sing lanang. Tapi kan anak asline enggak oleh bahkan iso melok kuwi jarane nusyuz padahal iso talqin lho ya. Seru ta. Ngono ya. Ya. Ngoten ya. Iki kan ngene. Metu bersama ada laki-lakinya itu jika Suaminya. Beizini itu enggak jadi nusyuz. Tapi lek enggak beizini senajan bareng dheweke kuwi tetep Nusus. nusyuz. Ngintil omongan berarti ya kena masalah berarti. Oleh ra oleh. Pas lanang gak oleh melok. Bele sing lanang sama konangan. Sing lanang bae. Saya curiga iki. Terus Berarti termasuk yang buka ya HP-ne sing lanang bareng. Wah. Itu oleh masih piye to? Mboten oleh. Tapi ya konangan. Misalnya sing konangan. Ini wow. Li'anha mungkinah bahwa al-mufawwatu lihaqqihi fisaniyah. Allah. Bahan polisi untuk gen. Karena hal tersebut Siapa tukang Ini bahaya. Tukang Nah, ya boy. Oh, Oh, karena si istri itu orang yang mungkinah, sedangkan si suami itu orang yang tafawud pada hak-haknya di dalam masalah yang kedua. Ini masalah yang kedua ya, Pak. Dua. Lah ya iku lunga anu atas izinnya. Wala bisa fariha ya. Iza safarat wahdaha bi iznihi. Oke. Wala bisa fariha bi idnihi li hajatihi. Wa fil jawahir wa ghairiha anil mawardi wa ghairihi lawim tana'at minan naqalah mahu lam tajib an nafaqah ila in kana yatamatta'u biha fi zamanil imtina' fatajibu wa yasiru tamatta'uhu biha afwan anin naqalah hina idin. Wah, tamattu'nya jadi afwan. Dalam kitab Jawahir dan selainnya dari Imam Mawardi dan selainnya Imam Mawardi, apabila seorang istri itu mencegah dari pindah atau bepergian bersama suami, maka si suami tidak wajib memberikan nafkah, tidak pindah. Tidak dolan, Mas. Tidak pindah gak gelem ngoten Tidak pindah. Tidak pindah tempat tinggal loh. Nggih, mboten purun. Niku enggak purun. Niku enggak wajib termasuk nusus. Tidak wajib nafkah kecuali ya, kecuali ini loh. Illa ingkana yatamatta'u biha fi zamanil imtina. Kecuali si napa si Zaud itu mengejak tamattu bermesraan pada waktunya imtina, maka fatajibu nafkah itu menjadi wajib dan tamattu tersebut itu menjadi apa? Bahasa sing anu lho, bahasa kafaroh pengampunan lah. Jadi kafarote enggak gelem bisa pindah mau. Nah, sebagai bayaran lah. Jadi dirine wong lanang nesune mari lek wis tamattu. Tamattu. Jadi wong dari wong nusus dengan nusus diantarane dijak sik ora gelem. Kan biasane kan kat sore dengan nusus to. Tapi kawan kok gelem dijak kowe. Gelem ora gelem pas lanang diposo kena kan yo panggah napa gak nusus jenenge. Tapi bukannya 12 jam. DE sedino pagi nggih pun ditamatu. Terus siang itu dia tidak apa tetap aja bayar nafkah. Jadi hasilnya nusus itu lek DE belum sempat tamatut si zaujnya. Terus si zaujnya nggak mau, niku baru DE nggak wajib nafkah. Tapi lek pun sempat tamatut. Pindo, ajeng pindo mboten purun lan niku panggah bayar. Utawa wis sarapan. Wis sarapan lah. Susu nyiliki. Utawa iki kan ora gelem. Ora gelem, isu ora gelem. Terus tengah hari kan ndek kan sedina to, tengah hari kok gelem. Gelem ra gelem kan selarang di. Iki panggahke manapa kembalian karo ngono. Terus pertanyaan apakah harus dengan seperti itu? Apakah dengan isyarat yang lain? Itu diperbolehkan. Maksud gua apa yang harus dengan jima atau dengan cara lain itu? Tamat itu bebas. Nah, nggih. Maksudnya kayak Tamat itu dirangkul, Iya. dirangkul, Diambung tak gelem wis. Didemek, ndek wingi malah mek didemek tangane tok mboten. Terus pokoknya Cuma lanjut tak. sing apa ya? Tamat itu bisa dinikmati Tamkin lah. lho. Tamkin. Apa gak tamkin? Ngalap seneng wae. Tamat itu ya Saya senang kalau seneng. ngantuk orang ngantuk rame. Terus. Endi wae terus wis kemungkinan. Kurang tak baris. Intaha. Kola sinten kola? Kola dawuh Imam Ibnu Hajar berkata wa qadhiyatuhu jarayanu dzalika fi sa'iri suwarin nusus wa wa muhtamalun. Adapun napa niku hasil hukum dalam kitab Jawahir yaitu ketika napa wau si wanita itu diajak pindah terus gak gelem ngantos akhiripun wau itu berlaku pada sairi suari nusus. Isinya apa ya sairi suari nusus ini? Oh, dhuwur nggih. Pokoknya Kasus-kasus di atas. Kasus apapun pokoknya di Pokoknya diwehi wis tau disenggol ngoten. Senggol motor. Kena kris kalau wis ngumbah kris kalau munyeng. Iki mah malam Jumat ya. Iya. Ora kliwon iki. Wis ora kliwon lho iki hati-hati lho Pak Toma. Kliwon. Iki kemplo ini mburi. Lho, mak geruming ngono. Cuma lagi ini ora. Nanti amplai boyo ku kok. Terus Bahwa muhtamilun. Muhtamilun nek ndi niki? memper. Tablo terusnya ngono. Batasku tuh titik apa? Oke.